Bro, ini sawah ngaterne kiriman. Ndut. Hmm? Arep ponakan iki aneng dhewe. Ngevlog, bro, ngevlog. Bong minggu iki mau engko sik. Tukene but kono yang lewat lho. Loh, lunyu sandelmu lunyu. Bro, wis pokoke intine ngevlog ya konten tema persawahan. Iki sing tahu komen ya sing tahu komen apa jenenge thumbnailmu paling gak karo neng ndi golek suasana njaba ya iki request backgroundnya panggah mau sing nonton panggah aku bolo sing nonton panggah aku wah bojoku ngurusi anak gak kober apa ya kayak gak mungkin lah ya video paling ya video shot aku pun yes kanggo anakku videone wis tentang anakku nopo lho di oh ya sekiranya nonton nih bosen karo gambarku ya gelem ditonton gak gelem gak usah ditonton ngono ya. Ayo gas terus gayan tok bolo cilanku biyen bolo cek biyen nih boleh iwak nih ke kanalan boleh iwak sedina utawa ngepit biyen entuk golek iwak apa jenenge wader cempuk lho ya niku nek enek misale wader apa garingan apa layak apa iki jenenge petek saweneng bro untuk ning ini ngelakuin satu-satu dari terus zaman poso barang poso melaku ini sedelok ini di saya cangkruk neng bu kene iki cangkruk neng bu kene iki nek ora kanalan ibu kanalan kok kae ugo santai neng kono saiki zamane wis beda lho zamane apa terus di zaman sekolah sih diomong tapi pas terus kerja ini besok Senin Setu wis nggak kerja mulai sore mulai bengi minggu larane gur minggu tok istirahatnya gur minggu tok ya jadi gur minggu tok pun kadang engko ijen gayane jadi ngono yen gak minggu mesti lari-lari cangkruk nang bu mlaku kemetan ngono ae
Arep ponakane yo, ponakan lanang dhewe. Melu ning sawah. Esat besok dulu. Tak hasil top nang omah. Ya.